Ning yonine padha, Mas. Iya, iya. Basa lenggah ngono yonine padha. Biyen nom-nomane Mas Gondrong nalika dhewe taun 2010 ya kaya Mas Gareng ini. Iya, iya. Saiki lak dasare wis sepuh dadi ya kudu nglenggana sing luwih enom. Sapa sepuh? Lho. Iya tadi kowe kok ngene aku sepas. Lho wong iki bakale ngunduri tuwa to, Mas. Ya aja mikir ngono saiki wis enom kabeh akor kowe cek galak-galake wong. Sepuh. Si sepuh ki sapa Mas Jali? Sing iki sepuh ya Le. Panjenengan doa riyen kersanipun sembur tutur panjenengan. Sing mbok kondungan sapa? Mas Gondrong. Kuwi dungane awake dhewe ra mandi apa kondungane wong. Ya sapa ngerti kanggo wong liyan ki ya. Nini semoro bumi kaki semoro bumi ibu bumi bapak kuasa bapak atam bapak kau stiri aku man bumi uri aku dengan kata kata Terakhir lali rapalan iki. Kuwi dek iki nyeluki danyang dindi ra tekan. Danyang dindi ra tekan. Danyang kene kon ngampiri danyang kono barang iki. Duh kowe lali sing arep untuk bantu sing terakhir kali. kowe tak critani Iki nganggo joget ora? Iya. Coba Klutuk. Pak Sun. apa? Wah, Mas Rudi Gareng nggih. Nggih. Nggih Mas Rudi Manduwun rawuhipun Mas Rudi. Mas Rudi Gareng. Langsung disamper ya. Senenge wong bejo. Panjang receh. Monggo Pak. Nggih. Nggih ngoten. Nggih. Pun monggo diparingi monggo. Nggih. Monggo. Nek niki mboten sah niki mboten sah. Nggih, monggo lah nggih. Niki mboten sah. Niki pun gadah napa-napa pun gadah niki. kowe nyapol kok nusul aku lho nyapol Wis Nyapa ben. to kok lesuni nyapa to. Sampai yo tau dadi nom. Nah, kene nunggu kene Wis rasa Mas nek kono ae. Engko yo dimaklari neh karo kono. Wis kono ae. wis Mas. kene lho kok kene le Wis kono ae. Lenggah mriki, Mas. Lek mbok kali gorene wis mbok jaluk separo. ora nyapol Ngono. Siap. Ngono. Jajali. Awake dhewe tetep ngene. Iya. Mas sampean kono sik ya, Mas. Mas Rudi, aduh, Sampean kono sik. Nah. Ngono wis. hati-hati aja anu karo wong kondang gayane terus dinerokne aku ngene. Oh pasti barang-barang nerokne aku lho wisane. Kene lara aku nek wasu. hati-hati. Cekane. Aja cetek ya, Mas. Jaluk separo hati-hati. Ora. Ning yonine padha, Mas. Iya. Basa lenggah ngono yonine padha. Heeh. Biyen nom-nomane Mas Gondrong nalika dhewe taun 2010 ya kaya Mas Gareng ini. Iya. Saiki lak dasare wis sepuh dadi ya kudu nglenggana sing luwih enom. Sapa Iya. sepuh? Lho, Iya tadi kowe kok ngene aku sepas. lho wong iki bakale ngunduri tuwa to, Mas. Ya aja mikir ngono saiki wis enom kabeh akor kowe cek galak-galake wong. Sepuh. Si sepuh ki sapa Mas Jali? Sing iki sepuh ya Le. Lah awake dhewe ki Kowe kaya ngene kaya maco. wong sing mereneng kaya ngene. Merening mbok kelingan ning rumah sakit Isak ngono kae. Ora kok dadak. Rono ta? Apa Ning rumah sakit tadi. Oh tak coklit kok ngendangi aku. Aduh. Lah apa nek dalang sing ngendang dicateti. Loro tak gawane jero lah kok kon ngijoli dhuwit to. Wah, ora cetha. Ayo Dili. Dilanjut. Tenan. Ki Mas Gareng sok sampean jo. Iki sapa to? Sapa to lali ya Sapa wis. to iki? Sama masuk lali. Bar lali. Mas Gareng lali. Iki ngono saka Ora. Biyen wis tau lho lali. Ora sambung-sambungan. Lah kenapa to, Mas? Ya ora sange nangis. Sajake pengen apa piye kaya matasi mboten kaya. masuk lali. Masuk lali. Iki ta? Sinden Jogja dalang Python lho. Python meneh. Apa Python Kan iki? dalane cantik-cantik kok ngene Kaya Python. aku Tukang tapen ning selipan lho, selipan. sinden Jogja sapa to? Loro ki kan Jogja semua. Tatin Totit. Iki Mbak Tatin, iki Mbak Elisa. Wale. Walik, Mas. Wale. Iki Mbak Tatin, iki Mbak Sendur. Mripatmu preksakno. Dalang nek wis sepuh mek ngono. Hei, ngono. Mripatmu Iya lah awake Kae kok ngomongne priksakno mripatmu. Kono dhewe kupinge butuh dipriksakne. Oh, aman. Masun iki tengen-tengene wong sak donya ki Masun ya. aku ping Pagatake wangi Mas jenengan. Sehat sing penting mulai sekarang sak teruse. Amin. Wis ora wani ngrokok.
Gak, mergo. Gak wani, Mas. Wani ya, Mas? Gak wani, gak wani. Mas, Udut. Mas Kereng, Mas Kereng. Apa? Masun ki sik wis gak ngerokok. Wis gak wani ngerokok. Pancen yo sementara iki sik urung iso tuku. Dadi kok tangan ngonyek ngawur e. Iki sambene rena-rena ya. Bapak mau bicara apa, Pak? Pak Heru. Oh, menika selamat ulang tahun buat Kang Wayah saka Mas Heru menika kadang kula sepuh. Pripun Mas Heru tembange napa niki mengke? Sudah itu. Pak Heru menika wes iki the best kota Blitar menika. Anu sing nembang Tole Gareng. Nggih kalih Mbak Sop Tatin, duduk Mbak sing Lisa. lokal. Oh lokal. Lokal. Nggih. Oh Gentenan ya, Cek. pancen Pancen Batin ben Lenggarin. Sing apa jenenge? Oh, urung sik lho, Dintekne sik. Lho iki sik to. Jenengan iki mosok ora. Sinten anu Sing misuhan. Oh, Mas Heru. Wo anu. Sapa kae? Hani. Nomor 3 koetan kae lho. Susi. Susi si milik iki weleh-weleh niku to. Oke. Sing latah. Nggih. Ya, bentek sik nggih, Tapi dintekne sik janda barune. Nah, sing penak. Nggih Mas Heru, siap. Nggih Mas Rudi matur nuwun rawuh. Siap, Mbah nuwun. Alhamdulillah. Anu lho. Mbak Tatin. Pripun, Mo? aja mulai lho. Boten. Wah, lha ning Mbak Tatin Langsung mulai. Lajeng napa? Tak gepuki mulai saiki. Mungkin wangsule nggih nyarungi tancep kayon. Siap, Mas menika nyuwun pangapunten. Nyuwun Menika nyuwun wedal menika wonten sesulih saking Banyu Ing Bobo samangke Heru. kajak lan niyatipun Nggih menika ulang tahunipun. Teng Putra Payahipun. Aku sekali maneh kaya kumbu Karno mene. Omongono Jare omongono ususe rung tak sehat lho. Ora to kaya. jare Iki piye maksudnya? anu menika ulang tahun ingkang Anu Mas wayah. Heru, mriki Mas Heru. Nah. Nggih. Nggih. Menika anu dipun tampi rumiyin mengke kalian Ini ajate gangsaran. ulang tahun ingkang wayah, Mas. Panjenengan doa riyen kersanipun sembur tutur panjenengan Sing mbok ndonga sapa? Mas Gondrong. Kuwi ndongani awake dhewe ra mandi apa ndongani wong. Ya sapa ngerti kanggo wong liyan iki ya. Nini semoro bumi kaki semoro bumi ibu bumi bapak kuasa bapak atam bapak kamu sendiri aku man bumi. Uri aku dengan kata-kata Terakhir lali rapalan iki. Kuwi dek iki nyeluki danyang dindi ra tekan. Danyang dindi ra tekan. Danyang kene kon ngampiri danyang kono barang iki. Donga lali sing arep rada bantu sing terakhir kali. Kowe tak critani iki donga tenanan. Donga ya tak sing pertama rada jelas, sing terakhir lali. Aku tahu sampetan nggone iki nyeluk danyang sak desa diceluk kabeh. Sitir ya aku marane bumi purya musing ika baka cika baka danyang legok ngriki enten lepate lek kula nggiarne kula nyun pangapura. Amin. Ngono terus bar iki digiarne. Niat kajatipun. Sing dongani sapa? Panjenengan no. Kowe iso lho. Lah, Niki mondok suwi kok ora iso aku ndongani. ning ngene Aku pon. nek ndonga ora nek suarane. Pon, kula iki mondok lho, aja sini-sini kula. Ada aku pengen roh kowe ndonga. Mondok ning ndi to, Mas? Ning pondok Ramadan iki aku. Nyon sewu niki ulang tahunnya cucu kula nomor setunggal. Nggih, Pak Heru nggih. Namine Elden. Nika. Amin. Elden. Mugi-mugi dadi wong sing bejo. Amin. Wong sing bejo iki sembarange mesti penak. Penak. Nggih. Lek wong suksesnya dhewe mesti bejo, tapi bejo mesti sukses. Nggih, amin. Nggih, leres. Lek nek lupute putu kula nyuwun ngapunten. Nggih. Iso dadi aku dadi wong tuwek, lek iso ditutur sing apik, tutur uwur sembur. Iso nglakoni kabeh lek iso salah sijine. Nggih. Ngoten nggih Pak Dalang Rudi. Nggih. Nika kula senes Rudi anggap. Sampeyan ki pas donga kaya-kaya ketutupan, Mas. Kaya ketutupan. Begitu donga kayak ketutupan terpal. Mbak Elisa, saya dulu pernah di Palu loh. Loh, kok Di Palu saya. Kok betul loro kabeh di Palu? Sukses saya itu dari Palu, dari Sulawesi Tengah. Alhamdulillah. Saya dari Jalan Pramuka dulu. Di Morowali pernah, di Poso pernah. Saya di Parigi pernah. Sing dereng nanti ten Turi. Temu tiba. Turi. Ting tuh. Ini sampean, Mas. Jenenganku jadi turi kok. Sing urung dadi teroris. Mbok mboten. Tolong Pak Rudi, Pak Anu, Pak Sun. Ya dongani. Dan Donga Jawa, donga Jawa. Donga Jawa kena, Arab kena, Oh. Mekah
Kah kenek Pak sembarang. Jani ning kono mike kuwi dengan ana kok kono ae. Jole jenengan Pak Jani Ora arape. Pak Jani. Pak Jani. Pak Jani sing bonang penerus nih ya. Rene. Wo, layakno disangoni kon donga to kon tibae. Kaya roh ya. Lutuk. Sing bener dongamu lemu donga aja kesusu bendak teng gradul nek nganti kleru welake aku. Bab kuwi makile aku. Wes. Nyuwun sewu nggih sedaya mawon. Menika rakit ambenganon sak perlu kangge ngulang tahun putunipun Pak Heru. Pak Heru. Pak Heru Erden. naminipun Erjen mugi-mugi Elden, Pak. Elden. Erden. elegen nggih. Elden. Elden mugi-mugi saged lestari widodo kalis ing sambikala menika sedaya mugi angsal berkah pangestipun Kang Maha Kuwasa lan katambana dongak lujeng Amin. teng sederek kula sepuh anem sedaya. Saaturan ngaweruhi dumateng sederekipun Keblat sekawan gangsal kang wonten tengah panpun dilujengi panipun sing Elden sageta lestari widodo sageta dados tiyang ingkang sae kados simbahipun menika sedaya mugi angsal berkah pangestipun Kang Maha Kuwasa lan ketambana dongak lujeng saking sederek kula sepuh anem sedaya. Saaturan tasih gadah hajat bali nggih menika ngaweruhi Kakang Kawah Hari-hari sedulur tuwa Kang Madarupa kang lair bareng sedina pranipun dipinulujengi anggenipun njagi amongipun si Elden sageta lestari widodo kalis ing sambikala menika sedaya mugi angsal berkah pangestipun Kang Maha Kuwasa lan katambana dongak lujeng saking sederek kula sepuh anem sedaya. Mekaten anggen kula ngiyaraken mbok bilih wonten kekiranipun ingkang Maha Kuwasa ngabulana ingkang dados niat kajatipun Pak Heru nggih. Dongakipun kula nyuwun Pak Budi. Oh nggih. Pak Budi. Iki mang Pak Jani mang jane kon ndungani tapi terus dikajatne ra apa-apa Nggih, dadi. Pak Budi, Pak Budi. Komplit. Kajatan. Komplit Bud, kok malah. Bud, dongamu Bud sing donga olehku marai kae. Ya. Sing jelas, Bu. Biyen anu si sampean Nanti kali tak kamplengi kowe. zaman untumu genep ke jelas iki kita ngawas Bu dongamu iki. Nuwun sewu niki donganipun donga Jawa nggih. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Windu tawa, taun tawa, sasi tawa, dina tawa, jaka tawa tawi tawar tinawa mring Hyang Maha Sukti Gusti Allah mujudaken bumi langit telenging bumi ana banyu air janjam putih warnanira wadahira tong botol pinangsang seh subakir lasne lengkir ana udan tangis sindung liwet pagebluk lamur ya Elden ratu ning umur terus lali Budi ya iki. ya Elden ratu ning umur Budi. Sik tak iki kadung serius lho, Bud. Tak ruman tenanan lho kowe. Kowe lek ngantek guyon tak protol untu meneh lho iku. Kadung serius sik katon umur tak kira menengki kanu lho kok apa terus iki? Duk. ana sindung liwet Aja kok pagebluk getake lamur iki. ya Elden ratu ning umur Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar subhana rabbika rabbil izzati masihun wassalamu ala mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. Amin, amin, amin. Amin. Terima kasih ya, Bud. Yo lali bareng tebut, Bud iki donga. Layakno dadi ndek ngenane nyalone juru kunci mayite demo kowe. Iki mau jane malaikat wis seneng. Arepe dinilai 100, bosok ini lak rugi 50 iki. Nggih. Iya. Anu Ya. Bapak itu Terusne nembang. Bismillah. pun mugi-mugi ingkang wayah, mugi-mugi dados wayah ingkang bejo. Amin. Mas, Mas Rudi. Monggo, Mas. Amin. Kali kula Mas. Amin nggih Pak Heru. Jenengan jan. Iki wis oleh dipangan ya. Pun. Oh, sampun lho Mo. Monggo. Nggih. Tembange kene Mbak. Pundutane Pak Mbak Heru. Susi, Mbak Susi. Susi ki sing tidak. Dengaran nggih Udi biasanya rumpi. Aku iki
Aku perkara nggih rumpi iki rumpimu kene ning nggonku lho. Rompi mek sitoke keri nggonmu ora mok balik-balikne di rumah. Wih, jane mau arepe gawe rumpi macan kae. Heeh. Lah gandeng dalang iki lemeke ya macan. Akhirnya timbang aku gilemek to karepmu. Piye ae. Lembah Pak Iya, Susi. iya. Poso ya. Niki Susi latah niki. Ambil nggih, Mas Jun. Tembangnya apa, Nduk? Lagune panjenengan alhamdulillah pinangan sehat seger waras. Rene numpak apa? Kapal, Kapal. kapal sikil. Iya, iya. Kapal. Sikil. Kapal sikil. Kapalan jenenge. Mlaku, numpak Mlaku. kapal sikil. Nggih wong celak mriki. Kenal kali Mbak Tatin nih kok. Mas Suci, Mas Kanca Suci. sekolah. Nggih. Bah, dalem Niki ta? Badan. Sampeyan nganjuk ya. Kok Rondo niku, Pak. Gleduk. nggih kula ngledhok, Pak. Lah Berjo ki sapa sing Berjo? Boten enten. Sapa? Gleduk. Anu sing berjo sinten lho asline Pak. Nggih, kula ngledhok, Pak. Leduk niki. Nggih, tembangnya apa sing ndi? Nek omong rada suwi, Masun rada lapar. Ora kowe. Kae dikitati sini. Ora mungkin dintekne. Lah nyapa? Iku digo mulih dienggo sahur keluarga. Tuk. Biasanya didar. Ora cetha ya. Iya. Oh Dewa Trisno, Dewa Trisno. Nggih, Nggih, Dewa Mas. Tresna mawon. Ya, oke. Muga-muga Kang Putra utawa Kang Wayah DRN dadi bocah sing kakung nggih. Nggih. Kakung dadi bocah sing soleh, sukses kaya bapak Amin. lan Amin. mbah kunge. Allahumma amin. Amin.